Lah kowe rong roh kowe kewan sing paling pinter. Apa? Pitik jago. Lho. Pitik jago. Pinter lho kuwi. Lah nyapa? Lah kalau mangan genek lawe ditawani kok. Nyapa? Tuku kerupuk. Kuku ruyuk. Wah, Tuku kerupuk. Ah, kowe iki kuku ruyuk tuku kerupuk. Saiki jajal lek sarau awakmu. Apa? Kewan sing paling cilik sak donya iki kewan apa, jajal? Ayo ngomong anake tengu Ndang. Ayo. Ayo wis ngomong sembarang wedhus. Ah, kalah. Tumo. Ngomong kok tumone tumo ya sik kalah karo iki. Sel apa kalah kurang cilik iki lembut kok. Nagasari Diengkulmu kuwi. Nagasari iki panganan kok ya. Panganan kok. Uler iki cilik banget to. Katok. Anake gajah. Duh, anake gajah gede. Jenenge apa? Bleduk. Lah kuwi lembut lho bleduk kuwi. Lah nek aku ya ora sedekah ning bojoku sedekah. Ibarat kata tangan kanan memberi, yang kiri jangan sampai tahu. Berarti bojomu oleh rahmat. Berarti pegatan karo aku. Piye to? Berarti oleh rahmat. Maksudnya ora ngono, Mas. Wong nek sering sedekah kuwi bakal oleh rahmat. Lah iya, Bra. Engko anakku melok sapa? Lho kok anakmu melok sapa piye to? Dari bojoku oleh rahmat. Sing sedekah sapa? Bojoku. Berarti bojomu oleh rahmat. Lah iya anakku melu sapa? Nah aku iso golek. Piye to Pak Ki? Maksudnya ngene lho Mas, wong nek ngono kuwi oleh ilham. Waduh, lagi sing bener sing ndi? Mah, wong loro lho iki. Rahmat kok ilham. Nah ilhame tak wireng. Maksudnya ora ilham ngono Mas. Wong nek piye yo uripe pengen kepenak lah, bojomu berarti oleh syafaat. Aduh, mah diku bancan. Wong telu. Rahmat, ilham karo syafaat. Kuwi kok dadi papat. Lah sapa? Aku melok. Tak tapuk tenan ki omonganmu kok iso terus. Bos. Apa? Aman salat ya, Bos. Iya no. 5 waktu ngono ya. Salatku semedi ya. Lah nggih, salat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula taklet teng jenengan nggih sepuntene lak wonten lepat kula nggih, Bos. Sampean terus salat umpamane ngongkon wong salat itu hukume pripun, Bos? Ngongkon wong salat kuwi hukume wajib. Lah, sapa sing ngomong tak tapukane lampine Sik kok. goblok percil. Bener Pak Sun nih. Ngongkon wong salat iki wajib entuk pahala. Wah, iki ya kocok pindho iki. Goblok pekok kowe iki ya. Yes, nek kuwi tak serane Yuda ben dijelasne. Lho, sing diaturne Pak Sun ki bener ngongkon wong salat ki wajib. Hukume wajib. Oleh pahala. Sapa sing ngomong ngongkon wong salat ki dosa? Ya pamane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa Dik, wong salat kok dikon. Awit menungsa urip kuwi kudu gelem usaha. Usaha. Lah masa wong kok kalah karo kewan. Lah kok iso? Lah iki luwange termasuk kalah karo kewan. Kowe iki lho karo kodhoke kalah. Lah kowe iso kodhok ngalahne aku kocluk kowe. Lah kodhok iso wirasa iso usaha lho. Maksudmu? Kodhok. Hah, Dodolan rokok. ning ndi Lah ke rokok. Oke tawa rokok to, Ke. Piye? Kodhoke usaha bakul rokok. Sisi kok gendeng kancaku ki sisi. Rokok. Kuwi ora rokok-rokok kocluk kuwi orok-orok. Piye? Orok-orok. Kodhoke apa kowe wong kowe jek percil ngono lho. Pohong digawe tapi seminggu aku cukup sewengi to kok. Mboten saged. Bisa ilmu kok. Mboten saged. Bisa. Umume nu 1 minggu apa 5 hari, Pak? Gawe tapi. Nggih. Iki 1 malam jadi langsung legi. Contone? Lho, pohong ke bar mok dang, Nggih. bar mok godhog, setu kliwon ke ra genono, minggune legi. Ki omongan Pengen roh. pripun, Mbak? Pripun? Setu kliwone ra genono, minggune legi goblok. Ilmu nggih. Setu kliwon dirageni, Minggune legi. mantun setu kliwon kuwi mesti minggune legi. Saya bener ta? Lah tapene? Lah nyapa ngurusi tape? Diundang wonge keseleram kok tidak undang tak ngurusi tape.